اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Sedaya jamaah alisan kang kula hormati. Kalau mungkin kita sampun ngaos babagan salat riyadin, salat 2 hari raya sampun, lajeng salat grahana, enten grahana srengenge terus enten grahana bulan. Lajeng sing sakniki enten salat namine salat istisqa. Nggih, salat istisqa. Ten mriki nate riyin, ten kene lapangan kula niki derek. Nah, salat istisqa niki hukume sunnah muakkad. Bahkan peringkat ini termasuk peringkat 5 besar. Termasuk peringkat 5 besar. Enten salat riyaya Idul Adha nomor 1. Enten salat riyaya Idul Fitri. Lajeng salat grahana srengenge. Terus salat grahana bulan. Lajeng niki salat istisqa, termasuk peringkat 5 besar. Monggo para ulama, intinya sangat-sangat dianjurkan salat istisqa ini, karena gini bu kejadiannya jarang sekali. Nah, salat istisqa niki ideale nggih niku dikomando kalih imam. Imam niki saged sebagai imam wilayah. Cara umpama mriki sak desa ya Mbah Lurah saged, utawa nek sik diwingi niku himbauan saking Kementerian Agama. Karena Kementerian Agama ningali iki wis suwe ora udan. Khusus Ngawi niki suwe ora udan pun kathah angel banyu. Ten kecamatan pundi-pundi pun sami angel toya, pun panas danten. Akhirnya Kementerian Agama merintahkan kengken damel salat istisqa. Nah, salat istisqa niki pun diomongaken, contone ngomongnoe Sabtu nggih. Sabtu diomongno. Derek-derek iki pun dangu boten Jawa, pun pacekle kathah sawah sabin sing betahaken toya, kadang boten kantuk toya. Monggo nglampahi salat istisqa. Sabtu diumumno. Tapi sakderenge nglampahi salat istisqa, monggo sareng-sareng maos istighfar, ngadahaken istighfar. Monggo tobat dumateng Allah. Nggih. Duwe dosa gak duwe dosa kudu tobat. Karena pasti wong duwe dosa. Kok enek wong sampai rumangsa gak duwe dosa, dobel-dobel malah dosane. Berarti merasa sombong ten ngersane Allah, kudu tobat saestu. Termasuk tobat mboten namung ten kene ngersane Allah, ugi tobat njaluk sepuro nang sapadha-padha. Kudu njaluk sepuro nang sapadha-padha. Sing nglakoni kedzaliman leren. Sing nglakoni kecurangan leren, langsung dan tobat, aja diterusno. Karena salah satu sebab atau faktore boten mandhap Jawa niku karena saking kathah kedzaliman ten kene daerah niku, sehingga kali Allah diparingi ujian rupa paceklik. Sing ujian niku dirasakno kabeh wong. Kedzaliman wis sampai mentok nggih, sampai wis gregetno ngersane Allah. Iku kabeh wong kena rata. Baik wonge salah gak salah kena kabeh. Nah niku saking nemene kedzaliman kemaksiatan. Nek dicontohna niku koyo semut niku lho. Jenengan nek dicokot semut setunggal grogeten. Terus semut niki melayu ten kene kelompoke, mboten saged kita ngertosi endi semut sing nyokot awak dhewe. Kesuwen akhire kabeh disemprot baygon. Mati kabeh. Kaya ngoten niku.
kemaksiatan wis kadung gregetno Allah, kadung nemen. Iku kabeh kena rata kabeh. Maka para pemerintah utawa imam niku merintahaken seduanten kongkon ngatahno istighfar kongkon tobat. Kongkon napa niku njaluk sepuro nang sak padha-padha. Kongkon ngelereni kedzaliman. Kongkon ngatahno sedekah. Kengken akur karo musuh. Yusolihul a'da. Musolahatul a'da. Dadi sing duwe musuh dan akur dan rukun. Sing neng-nengan karo dulure termasuk kongkon dan akur, kongkon jan nyambung sama silaturahim. Karena salah satunya sebabnya paceklik rupa ujian paceklik gini ku mergo ten mriku enten sing medhot sama silaturahim. Niku kat mulai zaman Nabi Musa nggih ngoten niku. Enek sing medhot silaturahim nggih ngoten kali Allah diuji paceklik sing niku dirasakno kabeh. Nek niku umpama tobat ngelereni terus gelem akur, mboten usah salat istisqa insyaallah pun jawab. Mergo kabeh adem kabeh. Mantun-mantun selain niku dikengken poso sunnah selama 3 dinten. Dadi diperintah setu berarti posoe Ahad, Senin, Selasa. Ya poso napa niku? Ya poso sunnah, sunnah mutlaqah. Poso sunnah kanggo persiapan salat istisqa. Dadi ngetokaken nek pancen kita niki butuh saestu karo udan. Sawah, ternak, kabeh butuh udan. Jawab ngoten niku. Nah, mangke Ahad, Senin, Selasa pun diperintah poso, Rebu kengken kempal, kengken ngelampahi salat istisqa hari keempat. Kumpul sajane ten masjid nggih saged tapi sing sae ten lapangan. Sing sae ten lapangan dikumpulaken ten lapangan tur nek ten lapangan salat istisqa gak oleh gawe klambi anyar. Nggih. Bukan gak oleh secara haram boten, tapi sing apik kongkon gawe klambi sing biasa. Kongkon ngangge klambi sing menunjukkan kesederhanaan, kerendahan hati sing kita iku nyuwun saestu kali Allah. Nek ngetokno klambi anyar terus rokokan, berarti kan rakyat ora butuh yo. Ketok nantang malahan. Kita ngetokno melaku niku pelan sampai ngoten Pak. Salat istisqa ideale koyo ngoten. Melakune pelan-pelan, tetep maca istighfar terus menuju teng lapangan. Bahkan sing nggadah ternak, nopo ayam, nopo kambing, nopo sapi, kengken beto teng lapangan. Melok ndonga, senajan to hewan-hewan ternak niki mboten nglampahi salat istisqa, tapi ndonga njaluk udan. Karena sing butuh udan mboten namung kita, hewan-hewan yo butuh udan. Bahkan saged mawon umpama kok mangke turun udan niku mboten mergo salat kita, tapi mergo dongane hewan. Wong hewan ora duwe dosa, mboten dianggep dosa sehingga nek ndonga yo mandi. Nah, kita niki napa sing kathah dosane kadang yo terhalang mahjub kali dosane awak dhewe. Bahkan zaman Nabi Sulaiman napa Nabi sinten niku masyaallah. Seduanten kena paceklik, seduanten nglampahi salat istisqa kaya wau, mboten mandhap udan. Mboten mandhap udan sampai dibaleni bolak-balik. Dilalah ningali enten semut niku malih awake terus ngenten. Dadi tangane sikil ngarep karo sikil mburi menengadah terus ndonga. Njaluk udan, gak suwe langsung udan. Sing menungso ndonga istisqa bolak-balik mboten dituruti Allah. Mergo jek kakean dosa, kakean maksiat, kakean kedzaliman, semut ndonga langsung ijabah. Makanya mboten asal ngremehno hewan. Melok ditutno nang lapangan ditaleni nang pinggir-pinggir ngoten. Terus sedanten dore istisqa. Nah, cuma istisqa yo aja awan-awan nemen jam 12 panas. Yo jam 09, jam 10 ngono. Sakno para
jamaah. Tapi ya mboten apa sajane. Cuma yo panas nemen. Niku ndonga sing saestu salate 2 rakaat. Salat biasa. Koyo salat riyo. Enten sing sanjan salat istisqa koyo riyo persis. Berarti wektune koyo riyo isuk jam 6 ngoten niku, setengah 7. Tur takbire koyo riyo. Enten sing sanjan ngoten niku. Enten sing ya ora mek jumlah rakaate koyo riyo. Dadi salate tetep 2 rakaat, tapi biasa, mboten usah ngangge takbir ping 7 utawa takbir ping 5 nek rakaat kedua. Iki salat sunah ngoten jamaah. Nah, bar salat enten khutbah niki ngemutaken tentang adabe Allah, siksane Allah. Terus ngengken jamaah, kengken taubat, kengken saestu-estu ngelereni kedzaliman kemaksiatan. Kongkon taubatan nasuhan. Matur ngonten bahkan imam niki nek khutbah kedua kengken mindah serbane. Kengken mindah serbane sing tengen didelek kiwa utawa kiwa didelek. Sebagai isyarat bahwa muga-muga dan dielih keadaannya oleh Allah. Sing awale paceklik dilih dadi udan masyaallah. Zaman Kanjeng Nabi niku nanti salat istisqa nggih. Tapi Nabi nggih nate niku mboten ngangge nglampahi istisqa, langsung ngangge donga. Beda Pak Nabi. Nabi niku nate khutbah. Tengah-tengah khutbah diprotes wong. Kanjeng Nabi ora usah kakean khutbah macem-macem. Awak dhewe iki wis rusak kabeh, wis suwe gak udan, ternak-ternak mati kabeh, bondo-bondo rusak kabeh. Nabi tengah-tengah khutbah diprotes wong ngoten niku, mboten ngerti tata krama, mboten ngerti sopan santun. Sampai ping 3 Kanjeng Nabi dikonokno ngoten. Napa dinengno karo Kanjeng Nabi dhek tetep bengak-bengok sampai ping 3. Akhire Nabi ndonga tok mboten usah ngangge salat ndonga. Langsung udan beres gak leren 3 dina banjir. Sing awale paceklik banjir. Akhire wong tiyang kampung niku terus rawuh wonten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jenengan ndonga malih Kanjeng Nabi leren Kanjeng Nabi. Niki pun rusak kabeh. Wingi rusak mergo paceklik, sakniki rusak mergo banjir. Nah niku mergo ndongane napa? Ndongane Kanjeng Nabi karo mangkel. Enten sing nafsiri ngoten niku. Ndongane Kanjeng Nabi karo mangkel. Terus akhirnya dileren. Nah niki napa sing kangge umate sakjane ten nggih madzhab Hanafiyah niku enten nggih mboten usah ngangge salat istisqa tapi ngangge ndonga tok mboten napa-napa. Mangke nek ngangge sing kaya madzhab Syafi'iyah niku sempurnane kados niki wau. Ngangge salat istisqa terus diwiwiti kali niku wau istighfar, tobat, rukun karo kanca karo bolo. Bahkan karo musuh dikongkon rukun, terus kengken sedekah wonten kengken sedekahan istisqa, ngoten salat terus khutbah terus ndonga. Ndongane mboten kaya ndonga sing khutbah Jumatan mboten. Ndongane ngangge ndonga sing istisqa. Allahumma askina suqiya rahmatin wala suqiya adabin sak teruse wala mahkin wala warakin wala admin tak teruse. Niku ndongane Kanjeng Nabi nek pas wae salat istisqa. Mantung salat istisqa umpama kok mboten berhasil, benjing dibaleni malih, diumumno malih. Monggo nggih istighfar malih, tobat malih, poso malih 3 dina ngoten. Mungkin kita dhewe iki cek kata dosane monggo dilereni terus, Pak. Maki kok alhamdulillah kok turun udan, maka sunai udan. Udan pertama iki sunai udan. Ya mboten kudu sampai kebleh kaya bocah cilik mboten dikenekno awake ngoten lho. Sing penting dikenekno awake. Ya. Mantun ngoten pas enek gledhek kare enek kilat ndonga tasbih. Kilat niku sing cahaya napa sing suara? Cahaya nggih kilat nggih. Nah, pas wae kilat niku kan barku.
subhanalladzi yurikumul barqa khaufan wa tama'an. Niku lek ningali kilate. Kan kilat dhisik biasane iki. Terus mari ngono petire utawa guntur utawa apa lah sebutane. Nah, gluduke suarane nyusul. Nah, gluduke niku donga subhanalladzi yusabbihur rabbu bihamdihi wal malaikatu min khifati. Dadi diwacana tasbih utawa maca subhanallah ngoten-ngoten. Ojo tambah wedi. Nah kini wae moto napa wae kuat kena gludung nu rata-rata wong kene innalillahi. Innalillahi. Ditutup kupinge. Maos tasbih, nggih, maos tasbih. Nek mboten saged sing dawa ya sing cendhek-cendhek ngoten mawon. Nggih, enten kilat ya subhanallah. Mergi tasbih kilat yang ngono iku. Dek kon subhanallah umpamane diciptakno Allah ngono iku tasbih. Lho Pak, jarene nang pelajaran IPA niku adalah kilatan ion-ion negatif positif. Alah. Niku nek gak diciptakno Allah ya ora iso niku. Nggih, sedanten kejadian alam niku memang saged dielmoni. Tapi nek mboten diciptakno Allah, mboten dikersakne Allah, nggih mboten saged kedadosan ngoten niku. Artine melampahi ngoten niku saged ana kilat, saged ana petir, gluduk sedanten iku kabeh gawenane Allah. Maka kudu dibalekno nang Allah. Nek secara ilmu nggih memang iku adalah napa ion positif, ion negatif bertemu di awan ada arus listrik macam-macam. Nggih pancen ngertos. Tapi ngono iku sing gawe Allah. Kok iso ditemokno iku ya apa ya? Mboten saged kita gawe mboten saged. Nah niku berarti sing gandel Allah. Makane niku kita nyebut nyucikaken Allah tasbih maos teng kene. Subhanalladzi yurikumul barqa khaufan wa tama'an. Kita nek pas kilat yo ana wedine tapi yo ana senenge. Mergo wedi kesamber bledek. Tapi yo ana senenge mergo nek ana petir berarti enek udan lho niku lho. Ya ana wedine khaufan tapi ya ana tamaa ya ana arep-arep berarti iki kabeh udan kabeh ana rahmat. Mangke pas wae udan ser ndonga Allahumma napa sing kaya wau mboten Allahumma aghithna ghaitsan nafi'an monggo boleh. Terus ghaitsan mughitsan nggih monggo kathah dungane versi ini Kanjeng Nabi niku riwayate kathah. Tapi sing jelas nek pas udan kita ndonga supaya udan iki dadi udan sing rahmat, mboten dadi udan sing ada. Tapi enek ngono iku nek pas musim udan enek wong duwe gawe terus malah pengin ora udan. Akhire nyeluk pawang udan. Wis nyeluk ustaz, nyeluk kiai macem-macem. Lah wong udan iki rahmat teko Allah malah ngengken ustaz. Berarti kan ngedu ustaz karo Allah. Lomoh ngoten iki. Aja ngono. Udan ya udan, lah wong acara kan ya ono teror. Iki berarti kan ngelarisno wong teror. Yo malah apik no. Berarti ngelarisno wong teror, mboten napa-napa. Lah mongko nek Jawa tamune gak teko, wis tamu gak teko apa? Yo gak balik kunjungane. Wis monggo lah. Tapi saged sakjane ndonga ngoten niku nggih angsal mawon. Maksude kita mboten nolak udane tapi ngelih. Nggih. Makane dungane salah satu kali Allahumma hawil alaina wa Allahumma hawil alaina wala pundi sing super. Intine kengken ngelih udan ngoten. Alaina wala alaina. Mangki kula padosi malih. Pokoke enten hawil nih. Hawil haulana wala alaina. Allahumma hawil haulana wala alaina. Ya Allah jenengan paringi udan sekitar kula. Mboten sinten mriki, tangga-tangga wae sing kena udan. Dadi kadang kan enten nggih napa tangga dhewe udan sing kene ra udan ya. Mungkin di salah setunggal barokah itu. Niku sing mulangi nggih Kanjeng Nabi. Dadi pas Kanjeng Nabi kok pas wae udan banjir wau terus diwaduli tiang-tiang kengken donga niku Nabi donga niku. Kengken ngelih udan. Ngoten nggih salat istisqa. Atus sing tanggetaken
babagan salat istisqa. Nah, iki insyaallah malah dhewe iki proso kula nggih wedane malah anu nggih rada pun lewat masane dhewe iki. Niku meh setahun dan terus ya wis disyukuri alhamdulillah. Mawon mboten sarana. Sing penting tasik saged aktivitas, tasik saged ibadah kanthi sae wis disyukuri alhamdulillah. Justru malah kita nek pas wayahe paceklik nemen ya malah susah. Makane pas wayahe udane anu nggih diatur kali ilmune menungso, mungkin dibendung digawe simpenan apa-apa saged. Ngoten nggih. Pun justru malah salat istisqa itu menjadi pertanda siji panggonan iku lagi kena ujian, lagi kena cobaan. Ya. Ampun sampai matur nek iku siksa mboten. Ampun nggih. Iki siksa dan niki nganu masyarakat kini disiksa karo Allah karo paceklik iki gak udan suwe. Ampun ngonten niku berarti suudzon nang Allah. Iki nek wae paceklik, wae kena musibah niku namine ujian. Kangge nguji kita iman kali Allah napa mboten. Kita nek wae kena situasi ngoten niku balik nonton Allah napa mboten. Oh nek kena situasi ngene syariate Allah perintah Allah ya apa? Salat istisqa ya dilampahi. Mboten terus nganggep iki azab iki siksa, wah diadab tenan suudzon. Mergo Kanjeng Nabi kan dawuhaken ten kene hadis qudsi dawuh Allah, ana inda dzonni abdi. Aku terus Allah niku tergantung prasangkae umatku. Nek umate kok nyongko iki disiksa tak siksa tenan. Nek umate kok nyong napa niku nganggep kawulane kok nganggep niki namung ujian, namung cobaan, ya berarti mung dadi ujian cobaan. Sing niku ganjarane gedhe sanget. Makane ten akhir ujian niku wabasyiris sabirin, diparingi kabar gembira sing purun sabar. Pun wonten mawon nggih termakaati subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.